muni awe. Wajah nyepelek ke kamu loh lagi balaku oke. Kancaku pirang-pirang. Nek cangkemku gelemelek, aku merovokator wong sakarang kadembel. Gue dikeroyok wong sakarang kadembel. Modar nengkene gue seng. Saya orang apa we? Yen ngono kowe wani karo aku. Lho, cah iki piye to? Kenapa wis bengok-bengok kaya ngene kok darani ra wani iki piye to? Walah. SDM rendah. Ayo muni awe. Kowe wani mungsuh Kurawa. Aja kok Kurawa 100, anake Kurawa kon maju kabeh. Kon sisan groyok Bagong. Nek aku nganti kalah karo Kurawa, ngelalu aku tanda. Kowe ngetokke Kurawa ya kalah terus to. Kok isih arep ngetokke Kurawa? Kowe iki pati goblok banget pisan. Wis takono iki sing rawuh dalang-dalang oke. Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ono, ora payu wayang tak kandhani. Ning mesti menang, ning sak gedhakan iki durung karuan. Kala dibariske Kurawa. Tak trajang ijen, ora mundur Kurawa jundang Bagong. Iki merganing pati. Ah, kowe iki kesuwen. Nek ngene iki mau langsung muni gamelane terus kowe metu terus suasanane iki tegang. Blok gegeku gegeku ke satu lito. Lit lit lit. Mel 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 mel. Menapa ta wigatosipun dene kula ngantos ngrawuhaken ndara-ndara kula putra-putra Pandhawa mboten lega raos sing manahipun ing abdipun Semar menawi dereng wonten wiyosing pangandikanipun Ndara Gatutkaca keparang anglubirna sih samudra pangaksami dhateng abdipun Semar Badranaya. Siwa Semar ngelingi yen to Gatutkaca kuwi tau tate nampa pangudanging Siwana Yantaka. Ora kita sithik aku tau tate to udan tau tate mbok mok. Sartane ngelingi yen to Siwana Yantaka kuwi gedhe lelabuhane ing tumrape Punden Pandhawa. Mula aja nganti katimbalane kewanci rina nadyane kewanci ratri. Siwana Yantaka mbutuhake Gatutkaca. Aku lila lahir batin sowan marang Karang Kadempel Siwa Semar. Ah, matur nuwun, matur nuwun. Ampun ngantos pasang walat anggen kula munjuk atur ngersa maduka ngrawuhaken ndara kula Gatutkaca. Ikhlas lahir batin nggonku prapta ning Karang Kadempel. Ora jeneng aku rubu-rubu gedhang kelawan apa kang dadi aturi ayi Gatutkaca. Siwana Yantaka lahir batin Antarja katimbalan swanana ing Karang Kadempel ora ana rasa mesgul atine Antarja ikhlas bakal nampa sabdaning Kiai Semar Badranaya. Ha, ha, ha. Matur nuwun, matur nuwun. Lega ati kula, Den. Semono aku kek. Aku ya ikhlas lahir batin. Ngelingi nadyan kakek kuwi nuwun sewu, lek ku ketemu karo para Pandhawa, wong atu aku Rama Kiai Jodipati kuwi aku wis gedhe. Mula aku ngrumangsani durung tau tate nampa pangudane kakek ni Semar ning kelingi yen to kakek ni Semar kuwi dinersenanan dening para Pandhawa. Sekar Gadung Naskan Gandanyo Maweh raras renaning griya nuwun. Tentrem ati kula midhangetaken aturi pangendikanipun ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa. Mliginipun atmajanipun ndara Werkudara. Mergi menapa kok ingkang kula pilih kok ndara Gatutkaca, ndara Antarja, ndara Antasena. Jagat menika sampun nekseni bilih kekiyatanipun putra Pandhawa menika dumunung wonten ndara Gatutkaca. Ingkang pranyata sampun pinilih dening para punden-punden Pandhawa benjang ginadang dados senopati ning para Pandhawa.
Mula tumuli kula ngrawuhaken Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Ah, niki jane ngeten. Kula niku wong tuwa di arani kula niku matur goroh wong nyatane kula nglakoni dene kula panjenengan pitados kali napa sing kula aturake. Kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ana wigati apa? Siwana Yantaka. Pitung dinten kepengker nek mboten kleru, nek mboten nem nggih pitu. Kula niki nampi suwane adi kula. Kadange Siwana Yantaka nggih ala-ala kula niku elek kula mbiyen ya dewane mbiyen. Kula nampa adi kula Manikmaya. Manikmaya ngendikake nek dewa niku badhe matedhakaken wujuding kanugrahan inggih menika ngiwinastan wahyu katentreman. Monggo kula didapuk dadi lantaran tu medhaking wahyu menika kala wau. Ati kula seneng ning jroning seneng ketukulan rasa susah mergo wong dadi lantaran tu medhaking kanugrahan menika mboten gampang mergo akeh sing bakal gayo wujuding kanugrahan. Wong kang gayo kanugrahan menika werna loro, ana wong sing apik, ana wong sing ala. Nek sing wong apik mesti manut karo pernatan wong gayo kanugrahan iku carane pripun lan dalane kepiye mesti dilakoni kanthi becik lan apik. Lah nek nganti ketemu karo wong sing ala, nek nganti ketemu karo wong sing tumindak angkara budine candhala. Wis watake angkara budi candhala mongko kedunungan wahyu. Mesti lakune sarwa gudel bingung mbok bentus mboten kanten-kantenan. Nek nganti kaya ngoten niku lakon ateges angancam dhateng kawilujenganipun ingkang abdipun Badranaya. Monggo kula niku ora duwe kekuatan, monggo kula niku ora duwe kasantosan. Mula nek kula mboten ngrawuhaken anak-anak Pandhawa mliginipun putra Jodipati. Lah nek nganti enten napa-napa sing tumanduk enten Karang Kadempel. Kula sing kapitunan. Kakek Semarak duwe anak telu to. Wah niki ming mangane tok. Mboten tau duwe gawean sing pripun-pripun. Nala gareng niku nuwun sewu arepa tuwa dhewe ning pikirane kaya bayi. Petruk niku arepa sentosa dhewe, gelem tumandang ngibarate kaya wujuding manuk merak nika gelem ngegarake buntute katone ndak nek wis diwenehi pakan niku watake Petruk. Luwe-luwe Bagong. Bagong niku anak sing paling wani kali kula. Nek kula kongkon malah mendelik matane. Sajak kaya ora kepengin didhawuhi karo wong tuwa. Mula mboten nonton sing kula jagake kejaba amung sampeyan klebet miturut pemanggih kula lho Den, miturut pemanggih kula lan ancasing gegayuhan kula. Kula mboten badhe selak kali batin kula. Upama kula niku dadi lantaran tu medhaking kanugrahan, kula kepengin nek wahyu niki mangke ditampa dening momongan kula para Pandhawa niku karep kula. Ning gandeng kula menika ming wujuding titah, kula menika ming batur ming panakawan. Karep kula niki upama geseh karo kasunyatan, lha nggih kula ora iso apa-apa. Ning sing kula karepke Pandhawa sing nampa. Yen Pandhawa iso nampa wayu katentreman, nah kula pitados. Negari Ngamarta mboten badhe wonten sambikala menapa-menapa. Kawulanipun badhos ayem tentrem tetunggalan manunggal sayuk rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyane ngangkat karyaning praja dadosaken negari Ngamarta saya kalukengrat hanjayeng bawana menika karep kula. Mula karep niki supaya iso klakon ya sampeyan kudu melu cawe-cawe babakan anggen kula dados lantaran tu medhaing kanugrahan. Sranane sampeyan kula suwuni supaya dados bebetenging Karang Kadempel. Bebetenging Karang Kadempel supaya njaga kawilujenganipun Semar Badranaya. Nek ana wong sing angkara murka, wong sing tumindak candhala kepingin kedunungan wahyu,
niku adat saben sok ngawu gawar ngawur tingkah polae. Lah kaya ngoten niku aja nganti tekan Karang Kadempel mung engko mung gerak jugar. Anggen kula manteng pangesti kula kepingin kedunungan kanugrahan. Mila Ndara, kula suwun kanthi sanget sawetawis wekdal sampeyan manglenggah enten mriki. Ampun kondur wenten kasatrian Pringgondani Jangkar Bengiran Kerandu Gumbolo supaya ati kula tentrem supaya napa sing dipun ngendikake dewa niku kula ya isa nampa kanthi semeleing rasa. Siwa Semar, kula wonten dawuh yen pancen kaya ngono dawing si Wanayantaka Gatotkaca ora bakal selak. Yen perlu aku bakal ngenteni nganti tumekaning tumedhaing wahyu mau tinampa dening sapa lan aku pengen ngawruhi sapa ingkang entuk kabejan nampa kanugrahan. Nggih, matur sembah nuwun. Semono uga aku ya bakal mapan ning Karang Kadempel padha karo Yayi Gatotkaca mung kepengin nyumurupi sapa ingkang bakal nampa kanugrahan. Lan aku uga bakal saguh dadi petenging Karang Kadempel sak mangsa-mangsa ana wong kang bakal bebito sarto ganggu gawe Siwa Semar Badranaya nggone dadi lantaran tu medhai kanugrahan. Yen kakangku loro wis saguh aku ya ora bakal bali. Mbah, aku arep ning Karang Kadempel. Aku arep jaga kakene Semar nggone bakal dadi lantaran tu medhai kanugrahan. Yen perlu jaga tak tata nganti tetes sing gedheku ingkang pungkasan kakene Semar. Ah, matur nuwun, matur nuwun. Ae do dirungokke. Dara-daramu ae karo aku wis do manut. Mongko kae iki sing menehi bayar aku. Ewadene tak kongkon kanthi ikhlas ngewangi ro Bapak Semar. Lah aku iki sing gaweane ngelongi kaya aku kok malah dikongkon ora tau manut. Lah nek aku iki iso perang ngono wae, sago-sago wae, Pak. Lah aku iki dapukane iki humoris e. Apa aku mulai kok kon perang ra ya ora cocok ta? Petruk iki sing gagah gedhe dhuwur. Lah nek aku njogo karo bapak ya nek sing teko nggo kuwi wong-wong sing arep ngeridu karo bapak kuwi wong sing padha sak babak karo aku. Nek ana luwih digdaya, kowe kono luwih sekti, aku ngewangi bapak, nek aku tekaning pati bapak kelangan. Ya ora. Ya luwung aku ora sago wae malah tentrem kabeh, bapak njaluk pambyantuning putra-putra Pandhawa kuwi malah kepenak. Bagong iki sing adat saben sok kendel. Aku lagi males ya, Tru. Hah? Lagi males aku. Mikir apa? Corona. Rasa tok pikir, kowe nganggur tok pikir kowe engko marah psikismu kena. Hah? Pipise? Psikis kok pipis. Psikise kena. Mun nek psikise kena kowe mikire kuwi terus malah kowe engko daya tahan tubuhmu berkurang kowe kena virus. Wong virus kuwi jane gampang dipateni, gampang disirnake. Waton pikiranmu normal. Ngono ya? Heeh. Aku ya selalu nyuwun ngresnani Gusti muga-muga apa mau kena sing tuwa dhewe. Weh, cangkeme. Hadi mati wis tutuk le urip lho, Mar. Duh, ngandel ora. Pitados mboten. Anak kula Bagong niku ngonten niku. Mboyo aja banget-banget togong. Wong Semar iki ya momong marang para Pandhawa. Bapakmu iki ya gedhe labuhane marang para Pandhawa. Kaya aja kaya ngono. Kowe iki ming melu wong-wong melu ana ya ora apa-apa, ora ana ya ora apa-apa. Ning sing wigati Pandhawa iki butuhke Semar, ora butuhke Gareng Petruk Bagong. Wah, atos ae to. Nyelekit lho kae. Berarti awak dhewe selama iki ming bawang kotong. Ayo ora bawang kotong, aku ya omonganmu ya sak kepenake dhewe kok. Ing atase kowe iki anak kok ndongak karo wong tuwa. Semar niku lho, ora Semar ning kowe kuwi sing lambene elek. Aja sok kaya ngono ndak ora prayoga kedadeane. Pun. Ampun disaruhi anak kula Bagong ndak malah saya ndodro. Niki nek jak omong niku mengke malah metu kabeh, pikirane malah mboten sae kedadosane. Nggih. Nek ngoten kula ngaturke panuwun. Ndara, dene sampeyan pun saguh, pun tentrem mati kula. Lah, nek pun tentrem kaya ngeten iki, jaring para kina sami nyebataken pengendikaning para pinter sami paring dawuh. Nek kanugrahane cepak niku biasane tekane bareng karo pacobane. Nek pacobane iso disingkirke kanugrahane bakal manjing. Ning nek ora iso nyingkirke pacoban, kanugrahane bakal loncat. Niku adat lumya sing pun lakon, Ndara.
Semari koten prayetno semuri resiko balik titiyoni titiyoni kondayani trisonya purnomo sasi ong gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang bimo sekti nalika semanten sami midhanget pangadilanipun Lurah Semar Badranaya. Datang wonten ingkang mubah, datang wonten ingkang musik. Nalika semanten nyarengi rawuhipun utusan saking negari Ngastina. Nenggih. Rekyana Patih Harya Sengkuni. Ingga dereken sangganing para sata Kurawa minggah madaning pendhapi paduka anakarya cingak kang samya mulat. Jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Satulito mel mel nolo gareng ora pangling iki daraku Rekyana Patih Harya Sengkuni ingkang rawuh ana ing Karang Kadempel kurang impi apa-apa lah kok Karang Kadempel kerawan priagung-priagung oh iya no Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kok dengerin orang guyu ya, Truk? Ayo wong kok. Mengkon ngendi-endi kok kon gonggong guyu ya ora wangun. Dibagekke Pak Gong, Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kaya ketekan debt collector ya, Truk. Heeh. Lu anggape bapak iki diutang Rumestina apa piye? Rumah saku kok ora ana apa jeneng iki pasuryan utawa rai sing nyenengke. Lah iya. Beda nek ketemu Ndara-ndara Pandhawa kae Ndara Janaka kae arep luru ning ya penuh senyum. Mesti mesem Ndara Werkudara kae kondang le angker kondang le kereng ning mesti mesem. Iki kok wong loro kok besengku terus raine. Kaya dikucir semen. Timbalono Pak. Kowe menengo dhisik. Aku tak diem. Nuwun sewu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara Patih. Iya ya, Semar ndak tompo. Pengestu ku tampanana panakawan. Nggih kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ndara Dursasana kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, Semar.
tak tumpuk ora lihat pangestuku tanpa nono. Kula pundi nggo jimat paribing dayana ana ing kasandusan. Ndara Pati Sengkuni bekti kula, iya nala garing tak tumpuk pangestuku tanpa nono. Ndara Dursasana bekti kula, wah nala garing ya tak tumpuk. Sirahmu saya cilik nggih. Karangkahanane kaya ngenten iki wong keserakat kok, Den. Wong mboten gadah niku ya wis kurang vitamin. Oh, lah iya mangan sedina pindho. Rebutan karo anake. Nggih mboten apa-apa pun kula lakonane, kula lakonane. Ndara Patih bekti kula. Iya ya Peter ndak tampa. Ndara Dursasana bekti kula, Den. Oh, ya sing kita gagah dhewe ming Petro. Kita sehat dhewe. Pangestuku tanpa nono, Tru. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe. Ndara Patih bekti kula. Iya, Bagong tak tampa. Ndara Dursasana bekti kula. Eh, kowe iki rasane guyu, Gong. Gayengke. Engko dikira ora apa ora ngabekti. Wah, wow, caedan. Bendoro guyu kok ditirokke. Aku ya edan. Lho. Ngawur ora. Ngguyu dhewe. Pangestu tanpa nono, Bagong. Kula ngendi kok. Paripe dayanono ing kasantosan. Lho. Edan ora. Wis aja nesu lho, Dur, aja nesu. Bagong kae pancen watake kaya ngono kae. Nggih, mboten napa-napa. Enten apa Gusti Patih? Semar. Ingin sepisan aku tilik marang karaharjanmu. Sak kulawarga. Nggih, matur nuwun. Syukur dene bareng aku prapta ning Karang Kadempel, kowe lan kulawargamu tansah pinayungan marang panguwasaning Gusti dadiake bombong atiku. Yo mung bareng aku munggah ana ing pendopo padukuan. Kok rasaku kok banjur duwe rasa ternyuh marang kowe. Eh, ternyuh sebabe napa? Aku tak takon karo kowe, kowe le suwita Pandhawa kuwi wis pirang taun? Eh, mboten iso diukur nganggo wilanganing hitungan. Kula wis suwita ali ndara-ndara kula Pandhawa niku paribasan pus puluhan taun. Lha iya. Ing atase Pandhawa kuwi duwe abdi jenenge Semar lan sak anak-anake. Kowe suwita karo Pandhawa kuwi wis puluhan taun. Aku keri dhewe sowan utawa prawuh ana ing Karang Kadempel kuwi tak kira ya wis puluhan taun. Wiwit biyen tekan saiki kok nuwun sewu, kahananmu kok ora ana undhakane. Kahananmu kok mung sarwa sekeng, sarwa ora duwe, sarwa kecingkrangan uripmu. Bali wis mamu ya ora mundhak apik, omahmu ya ora mundhak becik, ya ming popok kaya ngene wae. Kosek to, aku tak takon karo kowe, jane Pandhawa iki gatekke karo kowe apa ora? Jane Pandhawa iki gatekke karo kowe apa ora? Pandhawa iki tresna karo kowe apa ora? Yen lumrah Pandhawa kuwi wis padha mukti ngawi banya krawati ning negara Ngamarta. Ora kok ming buru karo kesenengane dhewe ning ya mulat karo kahanan abdine kaya ta kowe lan sak anak-anakmu. Kowe uripe kecingkrangan, kowe uripe keserakat tanpa entuk bantuaning para Pandhawa. Ketitik aku iso omong kaya ngono merga omahmu ya mung wujute kaya ngene kae biyen tekan saiki ora mundak-mundak. Pendapamu wis doyong ngulon ya ora dijejeke. Apa kaya ngono kuwi Pandhawa duwe rasa gatekake marang abdine. Ewa semono aku tak takon karo kowe. Kowe iki jane kena kemayan apa, kena gendam apa kok tetep suwita marang para Pandhawa. Wong nyatane Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake karo uripmu, Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake derajatmu. Kowe ming dadi abdi, kowe ming dadi batur, ora munggah dadi tumenggung, ora munggah dadi nayaka lan punggawa negara Ngamarta. Coba saiki aku tak takon karo kowe, apa kaya ngono kuwi duwe rasa gatekake Pandhawa marang Semar lan sak anak-anake? Ah, kuwi lho dirungokke Mar. Ora mung waton buru karo kekarepamu dhewe. Saiki tak takon, ngendikaning Paman Sengkuni kuwi bener? Kowe iki ora tau diwenehi apa-apa karo Pandhawa kok le senengmu karo Pandhawa iki nganti kepati-pati dadi abdining Pandhawa persasat tekan saiki ora ana undhakane kaya kowe iki tetep nglesot ana ngarepe Pandhawa jane sing entuk golek apa.
Wah, pendopo separuh sepeda tahun ini yo. Malah pendopo kok payone gendeng separuh, plastik separuh. Iki apa pantes dadi papan panggonane abdining pendowo ingkang tuhu dadi satriya ingkang kondang kalugengrat. Oh, bronjong. Bronjong sapa? Bola dupa. Iya iya iya. Iya pancen bener lah, kuwi kudu tok gateake mano. Biyen-biyen nek kowe gelem melu Kurawa, biyen-biyen nek kowe gelem diboyong nang negara Ngastina, wah. Saiki wis ditretes sinten mripatmu. Wis nganggo jari ingkang sarwa prada, omahmu mesti wis akeh ora mung siji, nanging pirang-pirang gun. Apa sing mbok jaluk dening Kakang Prabu Duryudana bakal dituruti, ora kok sekeng kaya ngene iki, ora kok melarat kaya ngene iki. Ra yo ngisin-isin nggih to. Abdi Pandhawa kok ora duwe apa-apa. Ya bener. Sawah Tegalmu kuwi jembar. Lha apa ya cukup wong pamer sawah Tegal yen omahe ora mingsra kaya ngene iki. Mangke riyen ta. Sampeyan iki kula takoni karepe napa, sediane napa? Ana dayo kok nacat karo sing di omah niku dayo cara pundi? Kula tak takon. Ana dayo kok nyacat karo sing duwe iman niku daya cara pundi? Pun sampeyan saniki mang paring pangandikan. Perkara kula arep sekeng, perkara kula arep kurang duwe niku kula sing nglakoni dudu sampeyan. Sampeyan ora usah dadak nyacat uripe Semar. Ning nuwun sewu, mangkulinokno ngilo karo gitok sampeyan dhewe. Biyen Semar niku ora sulap karo gebyaring bondo donya. Semar niku mboten bleng karing gebyaring derajat pangkat. Oke ya bondo donya duwe derajat pangkat nek uripe ora tentrem, uripe ora akeh sanak sedulur, kedungsang-dungsang uripe nggo abrak apa kula tak takon. Jobi kula tak takon. Ning nadyanto Semar niki wong ora duwe, ning urip kula tentrem, urip kula ayem. Ora dioyak-oyak karo butuh, ora dioyak-oyak karo napa-napa niku tumrap kula wis mujudake. Urip sing paling kula rasake iso manjing tentreming lahir lan batin kula. Ngoten lho. Apok kowe ra. Mangsamu Semar amane unek-unekke kowe, Pak. Lho, kowe. Tak unek-unekke, Pak. Aja, aja. Engko engko wae gampang. Aku ora betah nek carane ngene iki. Dayok kurang ajar to iki. Ya wis ben, ngono kuwi wong di derajat, wong di pangkat kuwi wenang unek-unekke kok, Gong. Wis ora iso kaya ngono. Ora iso njerwan duwe derajat, duwe pangkat wenang unek-unekke. Wong sing ora sadar karo kedudukane kaya ngono kuwi. Iya, ning sabar, sabar. Ora iso, aku ngelih. Lho, ayo wis. Aku anggere ngelih ngene gampang nesu soal. Ayo engko gampang, engko tak liwetke. Duwe wae. Njaluk kowe. Pun saniki mangkondo, mangendika. Nuwun sewu nek kula rada lancang. Mangendika, pripun lan napa to sababe dene sampeyan rawuh enten Karang Kadempel. Kula tak nampa pangendikanipun Sin Ndarapati Sengkuni kanthi terwaca ngene. Aku prapta ning Karang Kadempel iki diutus dening anak Prabu Duryudana. Wondene anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmita. Lan entuk sasmitaning dewa yen to dewa bakal matedhake wahyu ing ngaran wahyu katentreman. Monggo ngendikaning sinuwun Prabu Ngastina. Wahyu katentreman kuwi nuwun sewu lho ingkang dadi lantaran Kakang Semar Badranaya. Mula tumuli aku diutus dening anak Prabu Ngastina supaya sowan menyang Karang Kadempel ingkang wigati mboyong marang Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngastina. Dadi lantaran tumedhake wahyu katentreman, sediaku mung cukup kuwi. Lan upama Kakang Semar kuwi gelem diboyong marang negara Ngastina, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging yen to Kakang Nayantaka ora kersa diboyong marang negara Ngastina, nuwun sewu lho, ora jeneng aku meden-medeni karo Kakang Nayantaka, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen dijum saronaris ora kena, nuwun sewu, paripakso aku kudu meksa karo Kakang Semar. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya Kakang Nayantaka gelem prapta ning negara Ngastina.
apa kowe? Heh, Bagong kowe sabar kowe. Kowe aja clandakan. Sing nang ngarepmu ki piyai luhur, piyai luhur. Arep piyai, arep piano ora masalah. Iki menyangkut harga diri, Pak. Kowe dunake ngono kok meneng bae kowe iki Semar asli wae udu. Bagong nesu ring, nesu. Meneng. Aku sing nandangi Patih sengkuni. Kowe Patih, ora wedi. Arep iki Patih, aku ora wedi. Patih kena omongane nyak-nyakan kaya ngono. Wajib dibikem cangkeme. Ngopo? Aku wedi, wedi kono, mlebu omah kono, krukup sarung. Gong, dadi masalah lho, Le. Ya men, kowe ngono anake Semar gedhe dhuwur gagelakane to. Pokoke aja meneng kabeh. Kowe mau muni piye, Seng? Sampeyan yo ora to-to-to. Sampeyan paring pangandikan orang gagas nek ning burine Semar niku enten anak-anake. Oh, pun mangsuke saiki kula tak golek rokok. Nendi, Dur? Oh, kentekan rudun, Mas. Adune kowe wedi mboten? Mboten kula tenggo teng jaba. Bare ana omonganmu Patih Sengkuni. Yen bapakmu ora gelem diboyong marang negara Ngastina, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen perlu karang kadempel tak bumi angus supaya bapakmu gelem diboyong ning negara Ngastina. Sing aku tak takon karo kowe, ngono kuwi wis dadi omongane Patih apa? Heeh. Heeh. Ngono kuwi wis dadi omongane Patih ya. Sing apik kuwi kowe kuwi nenggoni derajat lan pangkatmu. Kowe iki ngayomi ya wong cilik-cilik kaya Semar, kaya aku, kaya Gareng karo Petruk. Ora kok derajat pangkatmu kuwi meden-medeni karo wong cilik kaya ngene iki. Wong menang po nggo sewenang-wenang. Pangkat mbok nggo godho, kowe ora manut karo aku tak hukum, kowe manut ora manut karo aku tak idhas sirahmu. Apa wis man jenenge to? Pantes. Aku nek ngene iki sok cangkemku sok keserempet. Ngopo wis wangun? Terus saiki sampean nantang karo Semar. Karang kadempel tak bumi angus. Kowe nek omong ngono-ngono kuwi kudu ngematke iki. Ngematke. Mburi iki nang Bagong apa ora? Aku iki ketua Linmas Karang Kadempel. Dadi nek kowe ngrasani Karang Kadempel arto gawe bumi angus iki padha karo kowe ngilani jadane Bagong kowe. Aku nek nesu ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Aja kok menungso. Pait aku mung siji, aku bener. Nek aku bener aja kok menungso. Dewa mudun kowe tak tantang. Hah? Ora percaya apa? Semar iki dewa. Bola-bali tak tantang. Ya Pak ya. Heeh. Iki Sang Hyang Ismanto. Ismaya, hah? Ismaya, Ismaya. Iki bola-bali tak tantang iki mergo aku bener, bapak salah. Bapak lan nyatane ya ora wani. Ha kok meng pate. Kok meng pate. Kowe iki walah, alani. Kowe iki nek ndek derajat pangkat kowe sewiyah-wiyah karo wong cilik kaya ngono kuwi tak omongi wis to. Kowe iki ora langgeng lek mudah duwe derajat pangkat. Ora langgeng. Kurang-kurang bejane urang tutuk masa periodemu wis disogok rakyat saka ngisor gledhak saka kursi. Muni wae. Wah, aja nyepelekke kawula ngene iki balaku akeh. Kancaku pirang-pirang. Nek cangkemku gelem elek aku merovokator wong sak Karang Kadempel. Kowe dikeroyok wong sak Karang Kadempel modar neng kene kowe Seng. Gong kuwi Patih. Ya men. Aku ora ngajeni karo derajat pangkate. Ora wedi aku nek Patih kudune dibasani kok omongane sak penake dhewe kaya kernet. Saiki arep ngopo kowe? Yen ngono kowe wani karo aku. Lho saiki piye to? Kenapa wis bengok-bengok kaya ngene kok darani rawan iki piye to? Walah. SDM rendah. SDM ki apa, Gong? Susu telur madu. Sumber daya manusia, sumber daya pemberdayaan manusia. Ayo muni awe. Kowe wani mungsuh Kurawa. Aja kok Kurawa 100, anake Kurawa kon maju kabeh. Konsisan groyok Bagong. Nek aku nganti kalah karo Kurawa, ngelalu aku tanda.
aku golek wong kena corona tak sedot virusnya mati aku asli kuwi asli aku kira ngematke kok lakon ngene iki ra wis bola-bali tadi kowe ngetokke Kurawa ya kalah terus to kok isih arep ngetokke Kurawa kowe iki pati goblok banget wis wis takono iki sing rawuh dalang-dalang oke tau apa Bagong kalah karo Kurawa ora ono ora payu wayang tak kandhane ning mesti menang ning sak gedhakane iki durung karuan kala dibariske Kurawa tak trajang ijen ora mundur Kurawa jentutang Bagong iki merganing pati ah kowe iki kesuwen nek ngene iki mau langsung muni gamrane terus kowe metu terus suasanane iki tegang patih klemak-klemek ora kena gawe lemper kena prek ate padhake wong rewang ayo mau mundur ora mundur aku sing arep ngajar karo kowe Pak cahit dan panjang kan bian pak kersane bapak kowe iki ngono kuwi iki akibate apa ora tok pikir ha harpo kowe mentang-mentang kaya gendewa ning nek Kurawa 100 mangkat bareng kowe kalah Kurawa 100 pirang-pirang nek Sengkuni ndhawuhke Kurawa ngobong Karang Kadempel telung kedheping netra Karang Kadempel kobong kendel ya kendelnya nganggo utek ora sak penake dhewe iki dienggo sirahmu gedene semono kuwi isine banyu apa otak adake sapi teng ya Dre ayo ayo otak ayo otak ah dene nek otak kudune iso mikir ora sak penakmu dhewe kaya ngono kuwi terus arep piye aku maju perang ijen ana ijen kalah ah terus iki anakmu ki mendorong kan ngapa iki Petruk ngewangi gah aku ora ndek masalah kok mau nek kon ngewangi Tru ngopo kamu enggak sayang sama aku ya Tru ya tresno iki tresno ning kowe iki sok kuwi lho kewanenmu iki keliwat dadine aku iki sok tido-tido ngewangi kowe engko aku sing ngrampungi Kurawa ah kowe iki mung ngomong tok wong cangkemmu jembare raja mak kaya ngono kok iki mung suarane tok kok sing tumandang aku sing lara aku sing ngrasake diajar Kurawa gah aku tak ngaso bengi iki Tru ngopo engko rasane nyaur utangku wis ora mah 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 reng gah salah awes mayang awan barang lho ya kesel aku wis taktik sewengi naskahe aku ngetik naskah apa beranak dalam kubur ayo ora ono lakon wayang kok beranak dalam kubur ora ngawur wae ayo piye kowe aja ming plunga-plunga kowe kudu tanggung jawab waduh wit ngopo kok kae wong telu sing ndeneng mburi kae ora dimanfaatke sapa lho Dara Gatot Kaca Dara Antar Jandara Antasena. Jur maksudmu? Ora iso dijaluki bantuan wong wis aguh gawe tentreming Karang Kadempel. Aku mau matur. Aku mau matur. Aku ya mau matur. Tomong. Dara Antasena karto kaya ngendi? Rae ning gone. Bagong kidan diret-eret kok ora iso ditras kok ditancepke. Ah ditancepke gone sampean angel. Sampean ki canong kok ditancepke angel ora jaman-jaman. Pun iki mamon. Yo. Enggar iki. Malang kerik. Yo.
Ndoronto Sena ya manut wae ya. Aku komandan Linmas e. Ha iya. Ono apa, Bagong? Sampeyan mau teng mburi dong apa? Jagongan karo Kakang Mas Anturjo. Karo Dimas Antasena. Ngrembug napa? Kowe perkara perkaraku ora perlu ngerti rembugane Gatotkaca Anturjo Antasena. Ha, sampeyan mundur wae sampeyan prisa mboten sing rawuh ning Karang Kadempel. Sopo Bagong? Sopo e, Gong? Patih Sengkuni. Iyang Patih Sengkuni. Heeh, iya anu ya. Niate Semar ora kleru, ora salah, ora luput. Ardi pateni karo Patih Sengkuni. Patih Sengkuni teng mriki wis gawa pedhang. Semar ardi bacok nek mboten kula sing temandang. Wah, Semar mati dina niki, Sayo. Meneng wae to. Santai. Kok yo tegel-tegele goroh. Teh ora seru-seru isih siji e. Engko ndak ngomong-ngomongke. Gong. Nun. Sing ngomongke mau bener. Asli yakin. Mar kowe gelem ora boyong nang Ngastina. Ora gelem tak sabet pedang tugel siramu. Semono terus kula gudak kangge gundul kula. Tiyel glangsaran. Mlayu mundhang Kurawa. Ketoke kok matamu ki mata ngabusi. Diar kapok ra kowe. Serius lho Mang Matke. Ya Pak ya. Pak. Ya Pak ya. Sadu tak sadu. Ya Pak ya. Iso. Ah, ngayeh. Mboten pitados. Ya Tru. Ya Tru. Heh. Tru. Heh. Ya yo yo. Yo. Ketawa, bapak ketawa. Panjen setan nan. Anak telu kok sik merosal dhewe sing ragil. Kae engko nek nganti ngerti tok apusi tanggung jawabmu lho. Oke, sing penting Kurawa semingkir sik. Perkara engko aku dikeplaki Ndara-ndara ora masalah. Wong aku sekulino dicocoki karo Ndara-ndara garu kanca Ndara-ndara sing nek guje karo aku yo nganti nangani tenanan. Rasake lho, Gong. Oh, siap, rasa kuatir. Nek ngono. Sik, Pak, sik. Waduh, merono e, Pak, ra sida mrene. Apa e, Gong? Mau nggawa panganan. Arah iki kaya mrene, Bol. Menggokne yoga. Ha iya. Yoga e rasa pakane mbok emang. Nanti waktu aku. Ayo. Wes tole. Tak jaluk jaganan Karang Kadempel. Upama Ndara-ndara mukae padha bandayuda, ewang ana engko dak dikira. Kowe ora tanggung jawab. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Wis kono mak budhalo. Mboten ngake gending apa, Pak? So gending-gending apa? Pun. Aku tak takon karo kowe, Gong. Kowe jane wong tuwa apa bocah? Iki wong tuwa, bocah semene ngentek-entekke susu. Kowe mau omong piye? Omong napa? Omong nek Eyang Patih Sengkuni ngagara-gari bapakmu ngawu pedhang, ngono to? Lho, Sengkurine muni piye? Kowe mbok aja gawe-gawe. Sing nyekel pedhang ki sapa? Ora ana wong nyekel pedhang kok kowe senengane gawe-gawe. Lho, mak apa mah? Hah? Kowe ngene iki mak kerap kae pipa rokok. Udu pedang. Wah, nggih pipa dudu pedang.
Lah terus iki piye? Piye iki sudah perang ora? Ya iki mumpung wis ana pencerahan lho iki. Butuhe aku ora perang ora apa-apa. Ning bapakmu kudu tekan negara Ngastina dadi srana tumuruning wahyu katentreman. Oh, genah perang iki pun mbot pun dantemi mamon. Lho. Dantemi perkara ne apa? Genah mboyong bapak. Nek bapak ora gelem sampean arep ngobong karang kadempel, ha to? Iya, pancen ngono. Yo, pun cedha to. Lho, nek perkara karang kadempel ya wis, kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkarane wong-wong karang kadempel, dudu perkaraku. Nek aku mbelani bapakmu Semar, nek perkara karang kadempel ya perkaramu, perkarane Petruk, perkarane Gareng. Yang aku njaluk ngapura. Nggih, padha-padha. Diar kowe. Kapok kowe. Truk. Maju sik utengku lara. Iya. Nuwun sewu Gandeng Ndoronto sinapun boten mbiyantu kali kula, nggih kepeksane kula sing belani karo bapak. Nek ngono kowe wangkal, ora meneh kowe bapakmu, tetep kula ajeng wangkal. Nek wangkal wani karo Kurawa, biyen wani saiki wani, Mbah. Ayo buktekke anak-anak Semar karo Kurawa menang sapa? Pelakon mati dening Petruk Panggao tak ayoni Ndoro Karto marmu. Surtayu Petruk kowe nunggu lho mboten nungkul nek wis tekaning mati lakon penjang kamungga mati kowe jrat udar kowe mati ha
gati dajal kepolonya topi telu. Kau lajan datak geleleng pacamu gembilu cilahmu. Ketemu kalau pengilan halyo dulmo gati Cenopati negolo mestino. Terus sampean tindak meniki ajeng ngelablak kowe. Lho, masangi blabak. Ngelablak. Ngelabrak kula. Heeh. Nek kalto malmo cul tayu kalah kalu kowe mempel. Ning dulmo gati iki cingo-cingone ngestina. Apa cingo-cingone ngestina? Lah mega tak klethak cilamu tak gluwak dadamu jebol. Rasaku kian cangkem. Sing dadi nyatane. Tiwas bengok-bengok ora tak gajul pisan semaput sampean malah isin. Nyoba wae piye? Nyoba wae piye? Ya lah ngono. Wong nganggo tantang-tantangan iki lah terus nganggo mendelik matane kaya ngono kuwi. Ha jeneng tantangan kok rentu lu mendelik mripate. Cing dadi nyatane. Oke. Sampeyan iki aja napa? Mlablak kowe. Yo. Mangantem sing sak banter-bantere. Neng nganti kula sambat, gedene kula semaput, meguru karo kowe 20 taun. Yo. Buah jigul pamel tenan ya. Pamel. Gembilo gleleng, ora gembilo gleleng ning nyatane yo. Mate kowe. Yo. Modal kowe. Ica lolo jempolku suwe-suwe nek jane ngene. Celo, dalame iki celo wae. Dis ngono, nek bedang kok tak tuku meneh. Nah, gene iso celo, nek ora iso celo ndase ngutut dalam. Iki ngeplak wis lolo, cacet-cacet lho. Nah, modal wae. Ya, nah mburi. Wah, mati dene kakon. Ora apa-apa, Petruk niku nek ngene iki mbok aja nganggo tangan, nganggo glugue kuwi ora apa-apa. Pamel tenan kowe. Ha. Nek tak apuci. Nyamburi wae piye? Go gaman. Oke, tunggu ning ngene. Aku duwene iki lho, Dul. Wis sakaremu, sakaremu. Iki tau tanggo ngethok wit kambil 7 sedina ora rampung. Ora rampung iki kok pamer ora. Atos-atos. Ayo wis ben. Nyo. Cigal cilamu. Nyo. Derek. Derek. Edian kulitmu kenyal. Eh. Dilonokke melu lono, dilenekke meneh, padha karo didudut katut suluk mlutung. Ha iya. Mati. Aja napa golek pucukane. Yo. Aku kala-kala kowe wilang bebarang. Wah, nganggo kampak. Yo clewet. Mudel. Wah. Kucilahmu saka apa to? Saka sirah tenan. Tutuk cetok. Waduh. Pusaka kok werna-werna. Mati. Sing telake iki nek nganti aku kala-kala kowe megulu karo kowe 30 taun gitu. Aku lo selawi sama 30. Aja 5 tahun. Kampleng candal dai matu. Ora ambyal silahmu. Ah wong saka Wesiwe kula ora apa-apa kok saka Sepon kaya ngono. Aja ngece. Iki lho entuk nang alas loban. Waduh. Alas loban kok entuk sandal. Ngene wong numpak bis keli. Mati kowe, mati kowe, mati. Nah yang nonton sampean itu suami maju ya mesti serap ya jelas ganti kowe. Waduh aku ngerasa ke lolo gede cemaput megulu kalau kowe nyo gini main kaya ngono sing niat lho aja sembelono sing niat neng betul mantek aja nyo edian nyo ola popo. Nyoso, nek ora percaya. Nyoso ora percaya. Kulo kok pengen ngampleng cengkel sampean, ketoke kok pengapsane nggon cengkel. Oke, tak silakan. Nah, nek ora percaya. Ayo, ora percaya ge dikampleng lah masalah. Wis. Nganti aku cilik nglacake lolo gedhe aku cemaput megulu karo kowe 20 taun, Tru. Thank you.
Kira apa ya? Kok lenyu ora iki wis saka adoh banget wis bengok nganti mak. Wah, jleng. Jleng. Dididuwi jleng. Ora pas. Anjur dididuwi jleng. Kenang apa le? Ejigel. Petruk. Petruk piye? Petruk ulik. Petruk lure. Ulik. Ulik, ulik, ulik. Ulik. Ula jujul ngabusi tutu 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 petruk uli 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 ula jujul ngabusi tutu tutu uli uli uli. Waduh, aku ya bingung malam ini. Petruk kula tutuk ning dheweke niku mboten jujul lan nutuk niku njaluk tulung Bagong tegese uli. Ora. Si Bagong uli. Udu. Petruk lan nutuk nganggo uli. Wah! Semplok utek kula man. Aku dhewe ya bingung, ngomongamu ki aku bingung. Uli. Ele. Hmm. Diganti L. Tetep uli. L diganti L, tetep uli. Ini le. Ulu pele L ngeten. Hmm. Uli diganti ngeten kali ngeten. Wow, Superman. Tutu. Uli, uri. Ah, dengkulmu melancar. Melancar ngeten lah. Petelo uli. Kok uri? Ngantem cilah kula, kula madhep mriko. Adep-adepan kalau pitelu. Mm-hmm. Terus dhewe ngomong kali kula. Dulu mau ganti aku tok kepengin ngantem cengelmu. Monggo. Tak celenggalake. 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 Sik iki perlu penerjemah lho, Dul. Celenggalake. Monggo, monggo. Oh, ana tamu. Ola. Ola. Ha kok monggo? Nyo, nyo. Nyo, monggo. Nyo celenggalake. Selenggarake, betul. Cengel kula kula cenggalake jebulene yo. Apa ku meneh? Kuwi apa meneh kuwi? Jebulane sing nutuk dudu petruk. Bagong. Bagong nggawa palu gedhe banget tutuk cengel kula jeng, kula klekalan. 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 Aduh. Bubuk. Dudu. Klekalan. Klekaran. Klekalan. Ha terus kalah man. Mundur. Mundul, mundul. Wis cetok nek kuwi dadak gawe. Mundul. Asem. Nek cara aku isin. Perkalane Petruk ki ponokawan kowe mung batur anu Petruk ki ponokawan kowe mung pangeran kowe pangeran pati kok kalah ro batur ki nek karo izin. Kula kok biasa man. Ra izin. Lah izin niku nggo melem ilang. Lah masalah mundul wektu mudi-mudi wis kalah kalu petruk kok dadak. Izin-izin. Izin lah madang tenan. Nek karo Petruk Petruk jebul mlacat ra. Delon. Maju ora le. Nggih. Mboten king tak lungsuh, lungsuh nek edu, Man. Mang minggir wek tro ajare. Le rada abot ning rapopo, Man. Gong. Ora nang kono ta kowe? Marai kleru aku. Mumet dasku, Gong. Nimblis ki iki kok iki lho. Kaya ndase padha dasmu kuwi. Ndase padha. Aduh Petro, aku kapok. Aku kapok Petro. Kowe kutuk apa kowe, Petro? Tak pendem. Lho. Kuwi ya carane le ngedhog juga kan. Aku ora ngedhog juga kan aku Kang Slupan Ndara Antarja. Wah, wow, gleleng kowe. Ning kowe iso mabur. Ning nyengget kowe iso. Ya ora sengget-senggetan damai pokoke. Sing diajar sengkuni ade aku celno aku kapok ayo ayo
Are mati tanganku ra iso nyekel sirah. Petro, Petro aku celana. Bagong aku celana aku tak melayu Petro aku celana aku tak melayu. Wis lunga ta, Truk? Wis lunga dengkulmu mlecet. Wis melayu kok lagi nimbles. Aku enggak sengaja. Wah. Cek. Kena sembur. Apa? Sembur aimu. Asemmu iku ngemot pestisida. Ora. Kok didoni kok panas banget. Ora iso omong to Kang Slupan Ndara Antarja. Mulane aku ayo. Truk. Truk. Kowe rasa Kang Slupan iki dumbu wis mambu banget kok. Apa meneh Kang Slupan? Saya lek kemranya sira. Kowe nantang aku wae kowe salahe ngene. Ora bakal wedi karo kowe. Nek carane kaya. Aku yo ora wedi wong kowe iki mau nimbris sirahku bola-bali kok. Oke, ora masalah. Sirmu piye? Ayo. Lena panuwat timblis dening aku kowe. Eh do metu, Gong. So nenek metu ya omong. Ora meneng-menengan. Sengit aku nek meneng-menengan kok kaya piye ngono rasane. Mesthi lho pono kawan kok mesti kaya ngono ya Dimas Raung. Aku dikon karo Bagong kok, Kang. Sisane ngro singkirke yo, Kang yo. Aja nganti ana sing sisa ning Karang Kadempel. Ayo, yayi tak derekake. Prayitna Semuriris. Monggo niki pancen dadi kedhawing para Jawata sing kula tampa. Dawing dewa sing kula tampa dadi syarat srana anggen kula badhe nglantaraken tu medhaking wahyu katentreman. Siwa Semar bakal paring dawuh apa? Kula kepengin kerawan pusaka. Inggih menika setunggal senjata cakra. Angka loro Pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada angka tiganipun Kiai Nenggala. Gandeng pusaka telu niku sing kula butuhke mongko niki dadi syarat. Lah sakniki kula tak balekke kali sampean-sampean. Kira-kira putra-putra Pandhawa niki sinten sing wani matur kaliyan ingkang kagungan? Kula tak nyuwun priksa. Kados pundi ya, Mas? Waduh, aku dhewe kok bingung. Dimas Gatotkaca. Yen Dimas Antasena piye? Wis nek miturut aku gandeng dawuh iki kakekne Semar, monggo kakekne Semar iki dituwake karo para Pandhawa. Matur wae apa anane. Lan kowe karo aku wajib nyendikani, Kang. Nek perlu mbelani karo kakekne Semar iki aja ketanggungan, tegese aja mung mertanggung ning lahir batin. Nadan awak dhewe diadepke marang perkara sing angel sarta rumsit lan rumpil kaya ngene, wajibe kowe aku tetep mleksanani. Siwa Semar. Kula
yen pancen kaya ngono aku sing saku sowan marang negari Ndorowati yo ngambil senjata cakra saka ngarsane Kanjeng Prabu Ndorowati niku tenan yo tenan saestu lho yo nek enten apa-apa sampean wani nanggung wani nanggung eh syukur syukur yen ngono aku tak sowan marang negari Mandura tak nyuwun ngambil Kyai Nenggala sami Alindana Garkaca nek enten apa-apa sampean mantun nanggung aku wani nanggung Siwa Semar iya syukur syukur aku tak ning Amarta kek aku tak matur karo Wadarma Kusuma nyuwun ngambil pustaka James Limasada niku sampean adu arep karo bapak sampean lho mengke nek seling suruping perkara bapak iki wedine mung karo aku wong nek bapak nganti ora trimo pustaka James Limasada tak suwun ngambil mungsuhe bapak aku eh ning ampun ngatut-ngatut ke kula ora arep ngatut-ngatut ke kene Semar kabeh perkara tak tanggung. Matur nuwun, Ndara, matur nuwun. Dene sampeyan wis saguh. Mudane niku menawi dados pangotahipun ing abdipun Semar Badranaya. Kula tenggo teng Karang Kadempel ampun suwe-suwe. Mengke ndak aber daya kekuataning wahyu katentreman. Yo, aku nyuwun pamit. Aku nyuwun pamit. Aku njaluk pamit yo Kakang Semar. Nggih, atos-atos, Ndara.